update sore guys. Wis balik lah Mbak. Iya, kalau dek mau sore mau. Sehari 2 kali guys melihat air banjir air. Wah, musik ini ganggu beraya kan. Muga-muga aman. Wah, Mas Faris jajan. Lho Dek mau bar entuk jajan kok Mas Faris. Baju baru he Mas Faris? Ora baju baru gak? Lho iku mau ana kopine barang kok tumbas kopi. Ganteng lek Mas Faris lah. Gua bar anu kaya neburi rene mantuk kono lho wis bar kok. Mbah. Anu Mbah. Baleni ngisi HP. Wong, apa lek jenenge Mang? Ora ngiseni HP mau ngeter nganu tok kok. Ngeter pano adus kok. Jadi Mang, untuk kiriman klambi karo celana ora mbok nggo malah kaosan kotang piye le? Lemat marano mah mbase. Nek liwat dari foto nomah kowe tekan ndi ngono arek mrek. Wong tak di ijajek kok aku ngono paling nambah-nambah sithik aku ngono. Ya nang Kudus apa nge? Mang arek liwat nganu ah ngono. Foto nang nggonku sepiro no. Nambah-nambah lah sithik aku ngono wong apa lah jenenge iku. Nang nggone iku kok apa lah. Nanti kalimu Mbah. Iya. Dak sing nggon nek ben mburi pabrik kok, ah. Mas, ayah Rana Dik. Nak gone kene iki lho, enggak-enggukan iki lho nek sing meronane jadi wates iki lho, akeh kancane. Apa nyebrang habis ngene. Nyebrang nek nop. Nyebrang rono yuk. Iya, aku urung anu watis lah he. Mas diparani kah tak susul kah? Ada apa? Berenang ya. Berenang. Ramene cah cilik nang tengah. Ana cah wedok barang. Sapa iku Mang? Mbak Ani apa sapa iku? Dari Mbak Ani mau duduk ya. Teles ora ya? Ayah nang ulan nang. Ngelsi. Siapa Mbak? Adikmu Mbak?
Adik. Adikku, adik. Anak. Masa dia anak sampean? Ayo bro, ngulan bro. Sono yo. Ben ana kancane. Tapi batuku mbok kuat mbok ora. Sesore urung metu ngulan aku. Kada balik ngetan aku ya balik ngetan mau nge video tok awak. Di anu degan omah. Bro. Omahmu di degan. Belaga. Belaga. Gak ana banyu kan ya, Mas? Tak susul kok enggak? Peteng kok enggak? Engko nek ciru ae enggak? Peteng tutupi ya enggak? Kok mau jam 5 iki sampai setengah 6-an ketok ya? Tanggung ke video. Alah, ketok kaya nang gone lautan kok enggak kowe kok tenan kok. Apik enggak? Lalu hati sih lagi tekan kene. Wah, ayam nomah kabeh. Mas Ros. Ayam nomah kabeh. Lanjut ta, Bro, aku melu njupuk. Lanjut ta. Yo Pak RT nomah lawange bukaan kok. Iya, lawange bukaan kok. Hari jerune semene. Sak bokong e. Iki sing anu nanggung sing jeru kono apa? Ayah. Ngisi HP ya? Aman untuk nambah tapi Pak RT pas gua tinggal iku ora semono iku. Iya nambah. Wah sering ngene apike ya, kaya nang gone. Aja minggir-minggir lho bro nek rasa nglangi bro. Kowe aja minggir-minggir nek rasa nglangi. Sing kalenane ku jero masalahe. Wah sampahe cah. Sampahe demanggok nenggone wit-witan. Sampahe manggok nek wit-witan. Iya cilik tapi nganu kok kidul-kidul kono. Banyu kadung gede kok kulon no, Mas. Tekan niku pertigaan kok terus sing belok ngiri gak oke sing nganan sing oke kan jebul sing jerakah ha. Wis jeru iki karo ndek ingi. Apa sak udel? Warane ora gelem mili. Mandek nanggone sanggeran. Jadi tekan kene awakmu mau malah ora. Ya, monggo. Pak.
tekan dapat kene nek guys. Dapat Oripan sampai. Oripan sampai guys. Banjir air Oripan sampai. Bro, jalanmu aman ya bro, rawatir kenter ya. Kesel. Halo. Nge video. Nge video lek. Sing prono ora ya lek. Sing prono jebule ora ya. Ora ana banyune ya. Nge video. Nge video. Atus tekan kono. Kang Pri. Waduh malah anu celana dalamnya kesoting. Ini video mbak, tanggung isi YouTube. Walu. Entek guys. Rampung kali wis. Pol tekan kene.